Nanggono magawe gelarira wang ngopo iku iki Gong sing malahi kok plantingan ya iki lah ngopo sing ngene iki cilaka malah dadi rambati cokor wong aku sang mula lho ha iya kok ora wedi ya ayo ora galak kok iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong milahi. Mas Tunomo sidam sekaring bawuna langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara Penyarian. Lho, iki sapa njaluk tanda tangan Pak Carik? Lho. Pak Carik sapa? Kuwi Bathara Penyarian sing arep kuwi. Wah, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya wadake. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka 4. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara Penyarian. Iki Bagong, dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa dadi karene? Lho kusik to, kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa? Wis pancen tak niati. Tak basanono malah ming damai. Rasih do gegeran percuma, ya, Tru? Ha iya. Mati tak wujudi. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gawe syarat bapakku nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku ki Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah? Anggepe apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to, dasar kepara nyata. Yen kowe mani karo Sang Hyang Bathara Guru kuwi tak bondo tak krincung sik lak lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Aku ora wedi aku. Rek. Lho. Sapa, Gong? Rek. Kok Rek? Penyarian lek ngundang Rek ngono wae. Nek gedhe ya Su ngono. Ngawur ben sisane nesu. Piye, Ndra? Kowe sisan arep gelut ya, Ndra? Piye? Radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Kowe Indra pleret. Ayo, araja gembelo siramu grelem pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru ngene ngono adu argumen karo Bagong. Ora minggat karo aku tak cekel lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Bagong kene margani patimu. Maju legane wis ben modar mbok men apa. Cetha wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Ha piye dewane ampuh tenane? Kok ampuh? Aku diantem penyarian diis kena nggon sirah. Dheweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadahi tak saut tangane arep tak antemi. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilan iki lho. Kaya ana sing duwa ngono, ana betenge lho.
Tak antuk itu maplek ngono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya Gong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ah kayane kena ning ra kena e. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Oh, ayo wis. Rugi no. Ayo. Piye, Gong? Matur, Bapak. Nek Bapak ra iso kai pepajang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Piye? Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Wis perang. Wis geger ora karo-karuan. Ning Kocapa piye? Bareng aku arep ngantem karo Petruk iki, angger tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena e. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi raji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ngono ra iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane aji kuwi bakal ilang nek disembah ping 3. Terus le ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Heeh. Piye, Tru? Mangkat. Oke. Nyembah ping 3, sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ayo. Ditenana lah slendri wedan. Yakin wis tak sembah, antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Ngopo kowe piye? Arep ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno mati cereng aku. Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwa Nayantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping 3 terus diantem sak kayange. Monggo ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Jae Bathara penyarian. Iya Kakang, mati aku hedian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Iladal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendhelikan. Ponokawan gareng Petruk Bagong. Kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane ati.
Matur nuwun. Mulat sanggaring para putra dibujung Agni ingkang sak lumbung Bandung gedene. Gelora Semar Sigel tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mobah datan musik. Parandring mangke dhateng ingkang Agni boten ngobong Gelora Semar Badrana parandhe manjing angganing Kyai Ismaya. Ngatasi Ponokawan kok ngorak-arik dewa. Ora mung ngorak-arik dewa, ngorak-arik pasir wae kulino. Ayo, areng apa wae? Aku ya Madipati, wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo, kowe gelem tak boyo ning kayangan apa ora? Ora. Nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo ning kayangan. Wah, ladal. Wani ora sing tak wedeni omong. Jabut nyawamu. Oh, jabut untumu. Waduh. Wah, iki kok nekat iki. Nah, ora iso jabut nyawa, iso jabut untu kok. Ya jabutan ning ora cepet-cepet lho gak kok. Jabut ki usah mati ora kok. Ya jabutan ra masalah ning ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi. Iya. Alon-alon. Dut ngono, ora apa-apa, ora kok dut ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti ngono. Weh, lada. Lah. Edian omongane omen sakarep. Sadurunge jabut nyawane Bagong. Tiban tangane Bagong ora ajur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem sing ngomong ra iso sop. Waduh! Wah! Ayo. Yang Madipati. Kenang apa? Aduh. Wah. Waduh, Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Nganti ra iso omong. Ayo, Amus, iki sapa iki kaya Teko? Teko dengkul kita ya. Ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki mati. Kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngelek karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Ismaya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk mutawaton ngayel. Wis ora lumrah, ora jenengane nek dewa kok bubar mungsuh Ponokawan. Ayo nyembah ping 3 ngantem dewa weteng medun. Ayo. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Ya ditutupi kabeh. Wah, lah ya musuh Ponokawan mesti dimatke. Lah tamatke. Ndi ngono? Hus. Kenamu jengkolmu. Duwe ora? Lah duwe. Rasa ulun ora melu-melu perkara, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun ayo.
sesumbar lindhu bumi. Lindhu bumi kuncing kumalu dokuntur katup. Lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Milahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Lah kok dadi kaya ngono kananing para Panakawan. Apa pancen wis diajangi jembar karo Kakang Ismaya yen to Panakawan kudu wani kalan para Jawata. Nala Garing Petruk Bagong. Kita wis gawe wirangking para Jawata nganti padha kapracondhang bali marang kayiwangane dewi-dewi. Yen pancen kita digdaya sak wong atuwa kita kudu kuat nadai Cis Trisula. Yen kita kuat nadai Cis Trisula, ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding plempertangga jiwa lan Jambudipun Nirmala Panakawan. Mlayu-mlayu kok njur ndelik. Mungsuhe sapa kok kaya kami gilat. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming dewa-dewae ora kitang ming paitan wani, paitan kendel, nyatane iso ngundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe. Monggo nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge, wah blerenge. Kae jenenge Cis Trisula kuwi pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut Garing Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye bapak kanan iki nek bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene Pak. Menengo tak jawabe Bathara Guru. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyoni gandayani Trisanya punama sasi gilar-gilar Manik Maya Kakang Ismaya wonten dawuh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala Garing Petruk Bagong ki ra isi klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cis Trisula. Nek nganti kena anakku, wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentala tenan karo anakku, mboten mentala sabab menapa. Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para Jawata wekasan para Jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimakaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun Bagong badhe kula beto wonten ing kayiwangan badhe kula pejahi
Piye Nala Garing wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku ya mathukake wae Pak. Heeh Pak keke wae mangane mung ribet-ribeti uripmu. Saku tak modar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing eman. Aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukumen. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adhiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane Garing wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora usah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe wis iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak Lurah dengkulmu kuwi karo bapak ora tresno blas kok, Gong. Wis gage aku gawanen ning kayangan. Nek bapak dipetho teng kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dicempluke nang kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cempluke kawah ya gelem. Aku ya ora melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya wis ora ana gunane. Melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali? Nek ora aku sing urip, sing nampa warisan sapa? Pikiran to? Lha nek aku ndek anak, peputu aku tak dum, kan iso iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar ya anake Semar. Ora melu Le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya Le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkato. Guru malah anakku loro Garing karo Petruk sagah makili adine. Menawi ngaten tetiga. Iya, monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembodo sampun ngantos nglepataken dhateng kula menawi kula tega lan Kakang Ismaya. Kula kandhemi wonten ing kayangan. Lho Garing ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak kula ndamel. Monggo Pak kula dherekaken, Pak. Ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya. Do gelem. Aku ya engko urip rung tutuk ya modar. Semar mati, Garing cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mengkari marani nang omahe Garing. Yu diutus Kang Garing kon njaluke sertifikat. Maranane Petruk. Yu kon diutus Petruk kon njaluke sertifikat kae lemah kae di statuske aku. Sugih dadakan. Anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Kayak didol nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora ndek kanca kilang-kilong kloap-klop. Wah ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu to aku ki Kang Supan apa ya?
Bapakku mati. Gareng yo mati. Petruk yo mati. Ceniningan. Galake kopi kok yayaan. Selamat tanganmu kowe. Cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku nang sowane ngersaning Sinuwun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werkudara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak ndasmu. Ah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip, Bagong? Nyotang panung tak jembar iki Bagong jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Unter bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Bar bathi akeh mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin apa ora didomke kok? Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Nek wis ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Oh iya. Aku ijin ndek Pakde. Pakde Togok. Menapa ora tak sowani? Aku wadul Pakde, Dik. Adimu mati. Opo? Malah tawa HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kuwi opo? Cemplung ke kawah karo adimu Manik Maya. Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendera kae. Wes, men tak lapor karo Pakde Togok aku. Nek ora ngono ndak randhe kanca. Nek Pakde Togok ora iso mbudidaya, piye carane bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep mbudidaya nyelametke bapak saka cengkremane. Mangyat Kurda Surma Bangga Wagut Gati Nyomawukyat Iro Wang Oh sembah bektiku ya Pakde ya tak tompo Pakde Milung bektiku ya Pakde ya tak tompo Bagong Cak Bagus kok omahmu wis beda Pakde beda piye kok nyenyet ora ana apa-apa weh gleleng kae dhuwur kae lukisane sapa ya Pakde ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa weh kok kaya celeng lah ya sekarang sing gambar ya ora patek iso mula ya wagu bentuke heeh Pakde apa aku ngaturke bekti ya tak tampa Pakde Milung mbok gawe-gawe wedang ngono Pakde wah malah di wong tua dikongkon ya tak gaweke senengmu apa kopi ya pahit apa legi pahit legi ngopo kopi kok legi jane eneng ngopo sepisan aku silaturahmi Pakde ya tak tampa karang ya suwe ora ketemu karo Pakde Togok kangen to aku mestine
Menungsa kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lho. Berita lelayu. Heeh. Sapa sing ora ana? Adimu. Ora cangkeman, Gong. Cangkemmu kowe. Malah ngunekke. Lah kowe ki tak unekke aku ki pakdemu nek ngunekke bocah cangkeman ya sabar-sabar to. Kok malah genting ngunek-unekke wong tuwa. Ngene ya Pakde, rasane nesu dhisik. Aku tak matur karo Pakde. Heeh. Bapak kuwi nganu, apa jenenge? Digawa karo adimu. Adikku sapa? Bathara Guru. Lho, digawa sebabe. Ha ceritane rak aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata, nek ku bangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Bapak ngendika, Bapak Semar ngendika kuwi anane ning kayangan, bener wae, Dik? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ha. Terus aku pasrah karo bapak, wis pa nek ngono mangsa Baranga jare bapak kuwi Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, Pameling. Terus Bathara Guru teka. oh teko ning Ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakamu. Ki arep mbangun desa ki nek ora tok bantu ora kelakon. terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak ngono. Mbok ora clemongan kok ngomong susung apa bang? Aku seneng nek Pak Dene suwi cangkeme iso mlembung. Mlembung dengkulmu merocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maringaken pelen pertangga jiwa ning sekilone 4.000. Pelen pertangga jiwa kok didolku ngomong sapa? Apik tenan kaya apa? Kaya iwak apa? Iwak brontak lho. Nek nesu mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula, mboten tata krama kali kula kedah tata krama tedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru kon basa Bathara Guru. Aku rak muring to, Dik. Ah mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen nek kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilikke sik. Salon ndi? Lah kuwi ngisore wong kaya horen. Horen dengkulmu mlocot ora. Aku nesu mergo aku mbelani bapak geger. Oh, terus Geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petruk. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Gundrei lambemu apa? Nggawa cis trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge Pakde sing nggone nyiksa wong kuwi? Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang. Ora ndiyeng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petruk ya ngono. Petruk ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambat karo Pakde Tomi. Toga kuwi supaya mbantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pakde. Manikmaya kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhu ning jagat aku nek kon ketemu Manikmaya kuwi moh. Merga nuwun sewu arepa kae dewaning para dewa
ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pak Ditogok ning jagat kok Lek Manik sapa? Ora adine bapak tak nang undang Lek Manik Maya ki kok gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manik Maya le sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis jaman enom. Lah kok padhe dadi elek? Ambiyen aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manik Maya karo bapakmu ki aku dipitnah. Wong aku mung gojek mung ngajar atosing balung mleting kulit dilaporke karo bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ling laporke Manik Maya muni kae Tejamaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal ya? Bapakku, lho bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono aku. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omong critane sik to. Ah iya terus piye? Bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Tejamaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan mung kepengin dadi dewaning para dewa. Kowe tak dadekke dewaning para dewa nek Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arep tak untal, cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Bapakmu yo adreng wedi dawuhing wong tuane, pagering gunung sisih wetan diserot, mula saparuh gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh. Terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manik Maya. Pancen kae kesasapan jiwa kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manik Maya nek karo aku ki ya gething. Mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gething. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ha iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpake patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra ora mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandeng kowe kakangne bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde, mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah. Aku ora kelangan bapak, aku ora kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pakde. Togok malegak legok trempilung kang sarawita. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu karo bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Ya pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelekke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kowe tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang nganti Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Ndaramu iki wong awas, ndaramu ki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora nek nesu malah sajake seneng. Rupolae beda karo wadat saben. Ngono ya? Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Arep golek rondo sih. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan ya nyaut-nyaut siji loro.
Iki Pakde ganti sabda Pakde. Yo, saiki kowe sedakep. Ning nek wis dadi ora gleleng lho. Ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Heeh, Pakde. Watmara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayu taya wantah lho apa ora gleleng. Piye saiki to rasake awakmu piye? Edan kaya bar perawatan. Tanganku halus banget ya, Pakde. Kowe iki wis dadi Janaka kok podha Pakde. Tegep. Malah kula ngajar saiki. Wis baguse ora jamak kaya ngono. Lam-lam perjiwatan boyo mirabaya ingsun. Sun remuk dadi ndika. Wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkur. Iki ana baya kok iso ngadeg. Malah kewirangan toga kowe. Wis kowe munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe. Arep ngopo? Arep suluk e. Rasa nganggo suluk barang. Ming ngulat mara ngono ta Janaka ki? Heeh. Wah. Sik kok, kaya tenan iki sing mlebu ning awakku ki. Apa? Kewan cilik-cilik iki lho. Heeh. Cekelke to, cekelke. Kayang siren sawetawis. Ngrisi e, marai ora iso konsentrasi. Dia kowe mutiara. Ngono ya, Kak? Nggih. Wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak telah ketinggalan bis. Munggah ning kayangan, Kok. Sing ati-ati ya, Gong, tak dongake muga-muga kasembadan nggonmu nyelametke wong tuamu. Iya, Togo. Bilung. Kula wonten dawuh, Ndara. Boroke ditamban. Tukokno bedak doris. Bedak kirik milu. Oh, tak basanono malah nyelekit ning ati. Wis ngono ya, Pakde, aku nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
geglong keling tak ingat ingsun Semedi ora pati-pati weruh barang apa wae ora pati-pati ngambu gondo apa wae ora pati-pati kumecap ora pati-pati mikir apa wae ora pati-pati obah muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Wah, darah. Ngaturaken panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dhateng kula. Nyono lho Gering. Ora dadi ngopo. Ya mergo iki wis dadi kewajibaning bendara marang Ponokawan. Nggih nggih. Ngaturaken panuwun Den. Tiba wedhe-wedhe Kakang Semar. Kula ngaturaken panuwun Ndara Depro. Petro. Iya Petro. Ora apa-apa. Lah kok dadi iso padha ing pinggiring kawat Candra Dimuka. Do adem apa piye? Mboten ndarahe bakal gawene kula Bathara Guru sing kula kali Bapak Ali Petro disirnake. Aku dadi terus ndara sing iso milujengke kali kula. Iya, panjenengan pitulunganing dewa. Dewa sinten to? Dewa gedhe tur donga. Ya omongane kok kaya ora Ndara Janaka ta iki. Hooh, rumah saku kok kaya gedhe ning gegeden. Justru. Kok sik tak deloki. Wah, piye? Tak deloki. Wah. Piye? Weh lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Wedhus tenan kok. Sapa to, Pak? Wah, terbelah iki. Wadut ora. Aku dadi kaya ngono. Sapa to, Reng? Wah, oh ya. Oh apa piye? Ndara Janaka? Apa? Muni apa kok cangkeme kaya ora kompak. Apa nolo garing. Matamu kok kaya reting. Reting udah 70 mesti. Sing sok ngunake kaya ngono kuwi, sing sok ngunake mata kaya reting udah 70 ki meng Bagong. Ayo. Ayo ngaku wae. Sakarmu. Oleh ya ora apa-apa wis. Mongso barang sakarmu. Bebas wae pokoke. Oleh imbal nek perlu imbal. Lah kok dadi Ndara Janaka. Wah, jan wis. Iki kok dadi mbuh. Ngandel lah. Muni mbuh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wis iso wujud kaya ngono iki apa? Mbah, wis ora usah do takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus lakon piye? Ki ngene, Tru. Piye? Kayangan suwung. Lho, Bathara Guru? Wah, wedi ora aku. Lho. Apa? Wah, domongi kok. Dhek ngentokke guntur geni guntur angin. Aku ngentokke guntur cuci motor. 5 kali cuci 1 kali gratis. Semprot Bathara Guru kontal. Apa? Saiki Sela Kandawaru Binangun suwung. Terus aku sing arep nggoni. Ya.
sembah pangabekti kula kunjuk apa kulun? Iya iya. Kresna ulun tampa. Ulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya. Arjuna ulun tampa. Para guru aku ngaturke sembah. Iya iya Werkudara ulun tampa. Wonten menapa apa kulun? Mlajar-mlajar Arjuna. Janaka kula wonten paring adhawu. Kita aja banget-banget nggone gawe wiranging Bathara Guru. Apa kira-kira isih kurang kanugrahaning kadiwatan ingkang kita tampa? Lah kok kita gawe wiranging Manikmaya. Arjuna, ingkang sekawit kita sowan ana ing Kayiwangan. Gawe wiranging Bathara Guru teka saiki wis mapan ana ing kene. Lho, Janaka ana perkara apa? Bukulun. Kabedhau dada kula kapendheta manah kula nembe menika kula mapan wonten ing papan mriki. Mila nyuwun pangapunten. Kula sepisan kemawon dereng minggah wonten ing Kayiwangan. Lah banjur sapa wewujudan kita ing mapan ana ing Kayiwangan Janaka? Gegeg sebar. Kula kepiye Kakang? Iki kok aku kok ngedhep kaca rias. Janaka wonten dawuh kurang ajar. Sami jebles kaliyan kula Prabu. Ya kok sik ning ngrasane susik. Ora rasane susik lah aku ki gumunku kok Janaka kok ditutke Panakawan, mongko Panakawane kok ora ganep. Kowe mundur sik. Badhe kula suduk mawi curiga. Badhe suduk kok. Suduk genti ayo tinosi. Mundur sik. Mundur sik. Nggih, ngestaken dawuh. Tak rembuke aja kuwatir. Kadanging pun Kakang Dimas Arjuna. Apa Arjo? Sinuwun Ndarawati. Koko Prabu. Koko Prabu semban kula Prabu Jimat ndene. Koko Prabu ngaman kula. Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu. Ming muni Koko Prabu kok mengap ambal Prabu. Janaka wonten dawuh. Piye? Wonten dawuh. Lah kok si Adi nang kene? Nggih sampun sawetawis Prabu. Piye? Sampun sawetawis Prabu. Si Adi ngopo nang kene? Dharma Wisata. Alias pegenik. Wis konangan ya iso. Omongane ngawur ngene. Arjuna, Janaka. Wonten dawuh. Kowe iki nek tak timbali nek aku seru-seru, mesti kowe ya seru wong kowe karo aku iki ora iso pisah. Arjuna, wonten dawuh. Iya. Iya, konangan. Wah, mudar ora. Wis candhak. Wis aja tok kapang-kapake, aja tok kapang-kapake wis. Sinten kok Prabu? Asu. Sabar ora kena nesu. Tak pecah sirahe.
Aneh lho. Sapa? Sapa? Kresna sapa? Kowe pengen ngerti? Wah, jangkae. Wah, bandinge men modar. Wani madha rupa karo adhiku. Oh, apa iya? Malah guyu. Aku dara kok guyu lho. Guyu ya wagu. Ora wangun. Niate piye? Nek kula critake dawa. Lah niki nylametke kula mergo kula diracun kali Bathara Guru. Lho. Bathara Guru ngracun karo kowe. Iya, Kakang Prabu. Nek ora tak slametke Kakang Semar karo Kakang Petruk. Karo Kakang Gareng Semara iso urip mesti temekeng pralaya Kakang Prabu Ndarawati. Iya Janaka, aku ngaturke panuwun ya Janaka tiba padha-padha. Kakang Prabu mbok dipun dawuhi salin kula isin. Engko dhisik le salin men ngenteni karo sing tumindak ala. Ing tumindak awon, Sang Hyang Pikulun manik maya men rawuh nang kene dhewe. Arjuna, kena ngapa ora sira pateni wong kang madha rupa? Dara Guru teka meneh. Nantang karo Janaka. Gong, rasah wis ora. Aku isih ora trima. Iku karepe dhewe panesmane jajah. Iki le metenteng ora ning ndase bapakne. Ora lega rasane atiku nek ora ngajur-jur kuandhamu Bathara Guru. Wah, bocah kewanen karo Bathara Guru. Wis Bagong wis sabar. Pukulun aturi ngemutaken dhateng Bagong. Kula ngertos sampeyan ingkang momong anak kula nek mboten mong anak kula ora bakal ampuh digdaya kaya ngeten. Manikmaya Wong Ngendrawu. Coba ulun tak takon, yen to lelakon ingkang kita lakoni kaya mengkene mau, dosa sarta pidarane kudu apa? Lamun ora ana Bagong ingkang ulun mong, Semar Petruk lan Gareng Pustekaning Pati tegese kita mentala mateni kelawan dulur kita dhewe. Kita mikir apa menawi mboya? Inggih, Pukulun. Inggih kula nandhang kalepatan. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Mboya lawan ulun kita njaluk ngapura, nanging kelawan kadang kita Ismaya. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Sing wis ya wis ning aja mbok baleni ya. Inggih ngestaken dawuh. Petruk ulun nyuwun ngapura, mboten napa-napa. Nala Garing ulun nyuwun ngapura, mboten napa-napa. Pukulun santai mawon. Niku klina disegawe sangsara wong kok Pukulun. Bagong ulun njaluk ngapura. Kampiye? Ngapura-pura. Ya ngapunten. Mboten kelingan sampeyan teng ngajeng kula. Nek ora Bagong ora ana to. Mbengok sro banget kok ning mburine Iwang Pikulun padha wenang. Nganti kaget Iwang Pikulun padha wenang. Jaedan. Nawa-nawa niku dipikir Pukulun, mengono njaluk pertangga jiwa jambutipun ora entuk. Piye ana? Dene kalah karo aku. Mergo ulun momong kita. Lho, kudune sing tak mongki cah cilik.
Bagong, nun Bu Kulon. Ora wedi lan ulun. Takut Bu Kulon. Aja sembrono. Dados apane? Padake lagu wae. Manikmaya ulun kanthi ana ing Ngundarandir Bawana. Wonten wigatos menapa akeh ingkang bakal ulun paringake kalawan jeneng kita lan ulun paringi pangandikan ingkang akeh-akeh. Mergo pendak-pendak kita isih katarungku hawa nepsu. Pelem pertangga jiwa jambudipun nirmala Bagong men nggawa sakarepe sak oke-oke lan sakarepe dhewe supaya dadi sarana mbangun desa. Bagong, nah aja dintekke. Apun kula gawake senso ajeng tak tegor. Kulon mangke kula ngawat-awati dhateng Bagong sampun atus kuwatos Kresna ulun pasrah. Inggih ngestaken dawuh. Lah kok dadi malik aku barang. Nyun ngapunten, ayo medinggo srana kok. Ya wis ora apa-apa sok meneh taren. Taren sing ora entuk. Wis langsung wae. Arep mampir nang Madukara kok gojag-gajeg. Piye? Arep mampir nang Madukara kok gojag-gajeg. Ayo gleling sithik ta ya. Mampir Madukara ketemu karo Gusti Warasembadra. Kanjeng Paran anu apa rene Kanjeng Paran iya mbok pikirane sing apik wer karo Bendara arep kurang ajar. Bagong ora kena kaya mengkono. Iya Sinuwun Ndarawati lho kowe iki wis ora kenggonan Sang Hyang Menang kok isih ora andeng lali nang ngapunten Sinuwun nggih Sinuwun. Wah mrene dak dasmu. Mrene wani. Ayo gleleng kok njur terus-terusan ora. Ayo gong mulai. Yo, iki sentok pelem. Pertangga jiwa kemampo-kemampo Nang wis ora apa-apa lah. Kemampo terus. Kowe doyan ora terus kemampo? Doyan. Aku iki sing rada basa ya doyan. Kemampu ya doyan wis pokoke tak nut wae kok. Iki oke sing rada kemampu ya, Tru. Disengget yo. Ya iya. Rasa kuwatir. Aku diturai. Aku diturai pelem sing mlenyok ya ora apa-apa. Peloke tak nggone mut-mutan. Mut-mutan jengkule mlocot ora.
tujuane sirmu piye to, Bagong? Ayo mbangun desa. Bangun apa? Bangun mental dan spiritual. Lahir dan batin. Supaya desane maju. Oh iya, lah desamu ki Triwidadi. oh. Kecamatan Pajangan, Kabupaten Sleman. Bantul. Ngapa itu kowe iki aku lagi ngleleng kok kowe sekitar kaya serik ngono lho. Kaya ora entuk nggon ngono lho. Ora kuwi saking gobloke kok. Goblok kok dadekke lakon. Salah sing njaluk. Dadi nek perkara tekan jam 3 iki wis kentekan lakon ya bubar. Ha iki bayangke arep perang terus apa? Kurawa ya ora melu ben dewane ya wis teluk, dewane wis ngaku kapok, wis menehi pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala. Ha ta? Iya, lho kok to? Enggak ta? Iya. Sa bayange arep apa meneh iki? Piye, Ber? Aku tak malik Kresna apa piye? Aja dinggo ngulur wektu. Nek wis entek critane ya wis arep dikampake meneh. Sura Sudira Janing Kang Rat Sobrata tekak ping ulang.